dulu dong buat warga Sawah Gunung. Hari ini mudah-mudahan dengan peringatan Maulidur Rasul, kita semuanya hadir dan mereka ditetapkan imane. Sekedap tak melokek di sini. Jarang melokek, ini melokek nangin. Anu ngene nunggu kesuwen sih. Orang ngidam murah. Orang yang orang ngidam murah. Ngidam gue. Orang jaluk orang pernah melokek sedidik ya umumnya wong meteng. Mudah-mudahan kita ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ikhsane. Kaparingan sehat panjang yuswa. Jadi engkang manfaat engkang barokah. Diparingi duri engkang soleh-solehah. Warga masyarakat ingkang ahli ibadah dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yusok saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdus Somad ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Miftahuddin ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Muhammad Mukhlas selaku pengasuh pondok pesantren Qiraati Mantaba ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Warisno selaku Imam Masjid At-Taqwa, Bapak Ngatriyono selaku Takmir Masjid At-Taqwa ingkang tansah kawula hormati nunjing ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Sawah Gunung Kelurahan Plarangan ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjing ingkang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Kebumen, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Ristawati Purwaningsih MM selaku Wakil Bupati Kebumen yang dalam hal ini beliau sampun melaksanakan tugas selanjutnya. Matur rembahipun rawuhipun, mugi-mugi kanthi rawuhipun ndadosaken semangat pengawasan dinten menika. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Karanganyar, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Swiss Idawati Esos selaku camat Kecamatan Karanganyar ugi penggiat muslimat yang begitu luar biasa. Mangke niki dalem nembe matur, oh ya tepuk tangan dulu kangge Bu Camat Karanganyar. Niki termasuk pelopornya muslimat ugi seorang camat yang berdikarinya luar biasa. Matur Mbah Nun sangat wedang kelapane kalih. Kelapa muda dan cengkir. Matur Mbah Nun sangat panitia perpenekan kerambil. Alhamdulillah niki panci sengaja niki kelapa niki cengkir.
kenapa pengantin anyar diparingi cengkir jere ben kenceng gone jungkir. Matur nuwun iki rencang-rencang panitia saking jamaah Masjid At-Taqwa RW 04. Insyaallah niki tanda makmure sawah gunung, mudah-mudahan makmur dunya akhirat. Allahumma amin. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Ndan Ramil atau yang mewakili saking Koramil ugi saking sektor Kecamatan Karanganyar ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar saking Pak Kumis, saking aparat kelurahan, siap dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah kelurahan Pelarangan. Wabil akhos dumateng Bapak Saiful Bakhri SE selaku lurah kelurahan Pelarangan beserta ketua tim penggerak PKK Pelarangan soho sapunggawanipun saking aparatur kelurahan Pelarangan. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan baik manfaat. Allahumma amin. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Rahmat Widodo dan seluruh jamiah Masjid At-Taqwa, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Wabil akhus dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama ranting kelurahan Pelarangan, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerak akan pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kawula mulyakaken, keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-remaji Masjid Musola wonten ing sawah Gunung Pelarangan ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhus para agnia, para dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma sedaya para tamu undangan ingkang lungguh lemprakan raket duman senek jajan pada pating selasakan nangisor gedangan, senajan raket duman senek jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit melampir orang mampir nyiplat teraklet gerandong orang condong banaspati ilu-ilu rapadamilu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung ngengkau pengajani tuntas jari pak luran jaluk diambung. Diambung karwane. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub ternyata saben-saben mayit, saben-saben jenazah tenggene jero kuburan tiap dinten niku berdoa. Doane mayit tenggene kuburan, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit anggen donga, Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak turunane kula min ahlil ibadah adalah wong-wong sing padha ahli ibadah. Ternyata mayit teng kuburan niku berdoa. Kula nyampeaken niki teng awal karena mlebet teng gene sawah gunung langsung kuburan. Nyong batin ki apa salah alamat. Deneng malam maring jero kuburan. Jebulane anak desa nanggone wingking pon Cina,
ning ternyata mboten namung sekedar pedukuan sawah gunung, ning keluarga besar NU yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amere banter ketara utange akeh. Tiga hari terakhir kula ngaos wonten daerah Karanganyar. Dua hari yang lalu wonten candi, dinten niki wonten inggene kelurahan Plarangan. Direwangi kalih dalem. Oh, kula semanten kula nggih pernah teng Plarangan. Subhanallah, ngapunten saking lari saya dadi ora kemutan. Ya alhamdulillah, beginilah resikone dadi wong ayu. Soale ngapunten kula direncangi selalu oleh Bu Camat Karanganyar penggiat muslimat. Niki kula radi pangling wingi rok-rokan seniki kathokan. Tentang leti Bu Camat niki roke teng pundi ngendikane tesi teles kados niki. Nyetir Ki Ambek malah derek jemput Bu Wakil karena Bu Wakil Bupati wau rawih tembreke terlambat karena tersesat. Berarti bener ya wisawah gunung alas kabeh jebuling kene. Pantesan Bu Wakil Bupati nganti kesasar bayang nah sing duwe wilayah be kesasar nang kene. Mulane kudu bener-bener NU ben ora kesasar insya Allah. Ngapunten soale mangke niki gegayutan kalih ingkang dalem sampe akan awal. Ternyata yang masih hidup berdoa, yang sudah wafat juga berdoa. Apa bedanya nek tesi sugeng jumeneng teng alam dunya? Ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Tapi menawi pun sedo, senajan teng lebete kuburan tetep berdoa, ning mayit angin berdoa tenggene jero kuburan, ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Kenapa begitu? Konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama inqata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'ulah. Menawi tiang sampun sedo wafat meninggal dunia putus kabeh ngamale kecuali tigang perkawis ngendikane Kanjeng Nabi. Pertama, shadaqah jariyah. Ingka nomor kaping kalih aw ilmin yung tafa'u bih utawi ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga sedang kita usahakan waladun sholihun dadi piyayi-piyayi ingkang soleh-solehah insya Allah. Dalam tanglet khususnya kangge warga sawah gunung ngisor gedangan kene barang tekan buri. Assalamualaikum. Bu, mriki wonten sawah gunung, wonten jamaah muslimat, wonten jamaah fatayat, wonten jamaah tahlil, wonten jamaah yasin, wonten mugi-mugi istiqomah. Sing penting ampun sampe salah kaprah. Hari ini kadang-kadang acara kenduri sing duwe umah nanggap grup yasin tapi sing ngundang malah ora melu maca yasin. Ana wong kene kaya gue? Ana? Mangkat wonge? Mangkat. Klambine warna apa? Bener-bener sembarangan wong kene pancen. Aduh-aduh sekang Cilacap tekan kene nggo tumbal lang sampean. Mulang ngarani sing ceramah barang.
kudu wong sawah gunung, kudu wong Cilacap, wong kana ngisor langit adoh. Wis warang burung nanggap grup yasinan malah ora maca yasin. Lah kan salah kaprah. Wong konsep awalatin solihin ya da'ulah. Donga sing ora putus kuwi dongane bocah sing soleh-soleha. Tapi ketika sing ahli warise malah ora maca yasin, dumewis nanggap grup yasinan, ya dadi ora muni awalatin solihin ya da'ulah. Dadi au grup yasinan solihin ya da'ulah. Au Kiai Somad solihin ya da'ulah. Sing mimpin yasinan Kiai Somad. Loh, maaf-maaf non sewu. Piyayi ingkang sami tawasul kirim hadiah karo mayit, niku wong-wong sing uripe optimis. Kenapa saya berani ngungkapakan begitu? Karena kala wingi ting negara Belanda ada sing lagi viral rame. Mantan Perdana Menteri Belanda melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal, pakai undang-undang sah negara Belanda. Alasan eutanasia tenggene Belanda, pertama menghormati hak asasi manusia. Jebule teng dunia ada 10 negara maju yang membolehkan suntik mati, bunuh diri tapi legal pakai undang-undang negara. Di antaranya negara Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking sawah gunung lurus ngidul mawon. Saking boncine si lurus tekan kesenet. Dikiranya orang ngerti kesenet barang apa. Lah sebelah kesenet kue Selandia Baru kono kue. Kemudian jenang yang ngandel baik karo nyong. Selandia Baru pun melegalkan suntik mati, bunuh diri pakai undang-undang sah negara. Alasannya Belanda menghormati hak asasi manusia, suntik mati legal niku jere ben ora ngrepoti anak keturunan. Soale genah ternyata Perdana Menteri Belanda niku melakukan suntik mati legal mriyangen umure nganti 93 tahun tapi berobat ora sembuh-sembuh. Jare ketimbang repoti negara, tim medis dan keluarga, maka dipilih eutanasia, suntik mati secara legal dengan alasan mati secara eutanasia, suntik mati jare alasane menghormati hak asasi manusia, bahkan ngakune mati bermartabat jare karena orang repoti keluarga. Kalau itu alasane wong negara Belanda, berarti kalah karo wong sawah gunung. Kenapa kalah karo wong sawah gunung? Ingatasi wong sawah gunung kanan kiri alas kabeh, ditanduri apa-apa begaring kabeh, nggih Bu nggih. Nanging ternyata mamon sekedar buruh tani, anake pitu dadi wong kabeh, langka sing dadi cempek. Oke, bocah pitu mangan apa ora? Mangan. Sekolah apa ora? Sekolah. Nganggo duit apa ora? Nganggo duit. Lah anake pitu kok sekolah ngaji kabeh, berarti saking percayane wong tua nanggone sawah gunung percaya karo rahmate Gusti. Soale menawi wonten tiang bunuh diri baik legal atau ilegal, ngendikane Gusti Allah, aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dinangis suk temen. Dening anak kewan jenenge tengu. Ibu pirsa ngertos tengu napa mboten? Tengu kuwi sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Ya apal ceramah ya kudu ngapal nasabe tengu betek apal nang nyong.
tengu niku kewan paling cilik ning Cilacap ngerti tengu dugi sawah gunung pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manaku manak. Nek tengune manaku manak berarti kan tengune meteng. Iya Allah, nek tengune meteng berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh. Ih, kita kan gak tahu dunia pertenguan. Nupating selempet benang kelek. Lanu nang kelek ku ambekan. Ambekan tandane urip. Urip berarti mangan. Mangan berarti duwe rejeki. Masya Allah, nganti pating selempet nang kelek bedi jatah rejeki nang ngarsane Gusti Allah. Lah kok ana menungsa mung kadar diparingi mriyang umure bewis dawa 93 taun kelase perdana menteri kok malah milih bunuh diri. Alasane mati bermartabat berarti malah kalah karo teng. Niku pinter Pak Rohmat Widodo, wong sawah gunung bae pinter-pinter dadak nanggap mumpuni. Ternyata menawi wong Belanda sampai melegalkan eutanasia suntik mati secara legal, kalah maning karo wong sawah gunung. Ngapunten, menawi ngen kula Cilacap duka mriki wonten napa mboten adat nek nembe ditinggal sedo nang sanak family, dalune niku wonten acara kenduri. Nek cara Cilacap diwastani nyaur tanah. Cara sawah gunung? Sami mawon. Nyaur tanah. Maaf, ini bukan acarane wong Hindu, dudu acarane wong Belanda. Tapi ternyata ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, menawi kita ahli waris ngontenaken sedakoan nggo mayit sing nembe mawon sedo, maka ono kenikmatan sing dirasakaken karo mayit nang jerone kuburan. Soale ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahe malam juga malam pertama. Napa maksude Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama. Malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Jenengan niku pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Niku langkung pengalaman. Nek niku rasa dikandakna. Tapi ngendikane Imam Al-Ghazali, seenak-enaknya malam-malam pertama, tapi sak susah-susahe malam juga malam pertama. Malam pertama nih sinten sing susah? Mayit nanggone jero kuburan. Terus pundi Bu Camat? Oh, nggih. Siap Bu Camat, ada acara mendadak. Rapat pleno, subhanallah. Bu Camat pegaweane rapat. Sing penting dadi camat aja camat comot. Terima kasih Bu Camat, rawuhipun tepuk tangan dulu buat Camat Karanganyar. Sampun ngerawi pengasan dinten menika nderekaken Ibu, mugi-mugi sampai kantor samangke pikantuk rahayu lijung widodo mboten wonten alangan satunggal pun menapa dados camat sing amanat. Allahumma. Nderekaken monggo Ibu Camat diantar kali Bu Panitia, matur nuwun jere moroke si teles. Kanana bayar lesane Bu Camat. Kuatah sangat acara lan urusan ingkang dipun urus kalian Bu Camat. Niki adalah salah satu contoh wanita yang berdikari ning tetep gula wentah kali organisasi. Mugi-mugi nambahin berkah maslahah. Allahumma. Lah si teng mriki badhe nderek rapat pleno napa mboten? Mboten. Saestu. Berarti mangke cekapan ngaos jam pinten? Jaminan? Jam 5 sore? Ya Allah, munggah setengah telu mudune jam 5. Berarti sholat asare setengah 6.
Oh, modele wong sawah gunung kene ya. Salat asar setengah 6. Munggah setengah 3 mudun jam 5. Berarti ngoser rong jam setengah. Subhanallah, berarti wong sawah gunung geragas-geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa lohuma. Tersisa Pak Lur akhir pamitan apa ora Lur? Ki mumpuni. Kali Pak Dan Ramil beserta Forkom Pincam, sale Bu Abub miki pamit, Bu Camat pamit, Lur akhir pamit berapa pengana? Ada orang melurunan niki. Guyunan ya Lur. Urunan Lur. Ya Allah. Urunan mandan akeh, Masya Allah, matur nuwun. Nyong ngerti lah Lura, gue gaji sewulan mung 5 juta gede-gedene 7. Gue bewis kepotong cicilan karo tagihan ya Lur ya. Ya sing prihatin ya Lur. Muka-muka gaji sing barokah. Istri si sapak Lura nun sewung ya Lur. Dimandan melas karo lurae. Nganti jam 5 iki lho engko, Bu. Estu niku? Nggih. Salate asar setengah 6. Nggih. Sora papalah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, bata maslahat manfaat barokah lahumma. Amin. Tekan apa mau lagi bahas apa ya? Tengu. Ora tengu wis liwat. Nyaur tanah, gue sing deling-eling aja tengune gue. Bok nganti loh, ye. Anak sing ora milih ngaji takon karo jeneng ngaji karo mumpuni lho apa tengu. Nyong domai nang bojone nyong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Acara nyaur tanah niku ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa ternyata kita ngontenaken sedakoan. Ngapunten, sedekah niku kan bisa berbentuk apapun dan bisa diberikan kepada siapapun. Untung agamane kita niki Islam, sedekah niku paling murah. Ora usah mawi dadak beras sembako, wong senyum saja namanya sedekah. Mulane tenggene acara nyaur tanah khususe tenggen kula Cilacap wonten nasi tumpeng. Mriki nyaur tanah diwastani nopo? Tumpeng ungkur-ungkuran. Berarti tumpengi loro. Oh setunggal, tapi ungkur-ungkuran. Wah gijengkelan berarti gue. Biasanya sing ungkur-ungkuran wong lanang wadon nanggar gijengkelan kan ungkur-ungkuran. Ta mriki tumpeng ungkur-ungkuran. Pokoke tumpeng kue bunder ngisore lancip pucuke. Bunder nang ngisor minangkani wong urip nang alam dunya kisine muter. Ngibadah, golet maisah, sholat, kerja, serawung karo tanggane. Dinten-dinten muternya ngaten iku. Ning satu titik pusate lancip pucuke madep tengung nginggil. Niku kabeh golet rahmat ridone Gusti. Mulane jodone tumpeng ungkur-ungkuran anak ayam ingkung. Mriki wonten ayam ingkunge mboten? Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Ditekuk. Nah sing selonjor berarti anu semuten. Ibune semur kan nyungudu ayam ingkung iya jenengan ibu-ibu muslimah. Maaf-maaf ngapunten. Ayam ingkung niku sikile ditekuk gambaraken wong lagi sujud karo Gusti. Ontene ayam ingkung tenggene aca nyaur tanah minangkani seluruh makhluk urip nang alam dunya sujud karo Gusti. Seniki sing lagi rame nyaur tanah niku daharane diganti mentahan. Teng mriki sami. Napa boleh? Boleh-boleh saja, sah-sah mawon. Wong niate sedekah. Leres, Bu? Nggih. Mboten masalah seniki lagi rame, nasi tumpenge dadi wos beras mentah. Ayam mingkunge dadi supermi rasa ayam bawang. Padha karo kene.
ana gula, kopi, lengah teh, kecap, nggih Bu? Niate sedekah kana ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sapa wonge ngontenaken sedekah nang bengi pertama sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu urung kepitu ketelu disit lah bareng sing ngontenaken sedekah ahli waris dina ketelu alias nelung dina sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ahli waris ngontenaken sedekah bengi kepitu sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepatang puluh. Dilanjut pancing ngapunten lanjutane tenggene duratu nasihin acara matang puluh nyatus mendak sisit mendak satu mendak dua nyewu sampai acara haul tiap tahun ngapunten bukan acarane wong Hindu dudu acarane wong Buddha tapi niki bentuk birrul walidaini mbagusi wong tua. Bayangkan wong tuane sing disodakui atas nama wong tua isoran anak tapi sodakonya tetap ngalir berarti wonge wis orang anak tapi kemanfaatane tesi dirawasakan karo sing tesi urip tek ulang sepindah malih wonge wis orang anak tapi nikmat sodakohnya masih dirasakan karo sing tesi ambekan kan niki sing dimaksud mati bermartabat. Wonge wis ora nana tapi manfaate niku saged tetep mili. Niki sing diwastani mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong. Ku mikir kae ku angel kuwe. Kudu duwe guru, kudu ngaji, ora mung sekedar asal ngucap wong kula niki ceramah nganggo dasar. Berarti kita wong NU hanya wong Islam justru yang bisa disebut mati bermartabat ketika orangnya sudah tidak ada tapi kemanfaatannya masih dirasakan kalau sintesi urip karena kita kan kabeh ora wong top-topan kayak si Bu Camat umpamane niki beliau membangun kedisiplinan kemaslahatan berarti damel satu peraturan teng kecamatan ana manfaate berarti ketika orang anak ana amal jariah sing esimili Pak Lurah jadi lurah yang adil bangun fasilitas sing apik walaupun dana-dana pemerintah dari masyarakat untuk masyarakat tetep ana Bekasi lah kita sing udu top-topan RT ya udu lurah ya udu pejabat nggih mboten kiai nggih sanes. Maka kepriwe carane supaya kita niki disebut mati bermartabat adalah kita menyiapkan dari hari ini duwe putra putri ingkang soleh solehah ingkang tetep saged mbeto kemaslahatan dengan cara ora ketang mangkene niki ndamel unjukan wedang putih nggo acara wong yasinan niki kan diwastani sedekah ora ketang banyu putih nyandingi wong sing pada tahlilan yasinan sedekah nggih atas nama orang tuanya berarti ketika tiang sepuh pun boten nonton anak tetep sedekah kangge atas nama almarhum orang tuanya niki sing dimaksud mati bermartabat. Dadi wong Islam kudu bangga dadi wong NU lawih bangga maning tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuan datang di perintah kon keprok barangan kayak gue. Maaf kalau ada yang punya alasan sendiri monggo nanging ketika enten sing ngucap lah wis mati ya beda alam beda urusan loh ngapunten niki cerita mali dasare teng kitab namanya Hilyatul Aulia ngene ngaji ki nganti jam 5 sore kan. Iya mung takon toknya. Teng kitab namanya Hilyatul Aulia diriwayatakan ketika Kanjeng Nabi badhe melaksanakan haji wada sekedap niko sing kepanasan melas railok banget nggih. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Keduman. Oh, ora keduman. Mulane melurunan. Mulurae pe melurunan ya lur ya. Shalawat ala Nabi Muhammad.
sing sami kepanasan, kena serengenge, deleweran keringete, nganti blobor celake. Mudah-mudahan dadi melung blobor dosane. Amin. Blobor penyakite. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kanjeng Nabi melaksanakan haji wada. Ternyata Kanjeng Nabi niku njur tindak rumin tenggene dalem-dalem para sahabat. Karena ternyata ada salah satu sahabat ingkang nadar ngesuk nek kepanggih karo Kanjeng Nabi arep masrahaken sedaya bandane kangge Kanjeng Nabi kangge sangu syiar Islam. Ternyata sing nadar empun sepuh sahabat nanging wis tua banget, yuswane sekitar 80-an tahun. Dan ternyata ketika Kanjeng Nabi tindak tenggene daleme piyambake, piyambake kaget. Njur ngucap ngendikan kali Kanjeng Nabi, "Ya Allah, ya Rahman. Ora nyangka, ora nyana ya Rasulullah. Ngatasen jenengan kok gelem tindak kali nggone nyong ya Rasulullah, ngimpi apa genyong. Jelas mambengi nyong ke tiban, aduh nanti muncrat apa yang ngomong. Nganggar Wisnu anak kayak gue ngomong gelem nyembur nyembur barang. Wisnu kayak gue karena dengan dikak nanang Gusti Allah. Waman nu amir hunu nakis sepil holki. Nganggar didawak nang umure nah dikurangin nikmat deh. Bisa nenyong ora suan maling dalam menjenengan ya Rasulullah. Genah melaku bangel kaya ke ngomong wis orang genah ngadeg sedelah bedeng kulek kenceng kempole manteng malah-malah kaya ke nganggo katok bangel banget jinggo ya boleh bisa nenggo ne katokan nangil jinggo ngkatokan bolongannya si jinggo sikile ora. Antesan keserimpung-serimpung bae ya Rasulullah. Mulane iki nyong arep ngomong karo jenengan. Kula niki gadah nazar. Nazare kula. Kula kepengin masraken bandane kula. Yen jenengan kabeh ya Rasulullah. Nggo sangu siar Islam merga kula ndak priyatin karo jenengan. Ngurip-urip agamane Gusti Allah dhewekan bulane nyong senajan kaya ge kepengin melu ngarewangi senajan kaya ge ngomong berakongang Kanjeng Nabi mangsuli lah niku bisa ning jenengan maringaken bandane jenengan nggih kula kabeh niku kepripun critane wong kula sanes putrane jenengan sing berhak nampak bandane jenengan nggih ahli warise jenengan putra-putrine jenengan jenengan putrane sami teng pundi mbah walah kena jomong nyong di anak siji-sijine tilan wadon malah wingi nembe payu rabi li temanggung kaya jenenge pada-pada anake dhewek wong anu anak wadon digawa nang sing lanang ya nyong ora bisa ganduli jenenge anak wadon bareng wis dibojo ya melu bojone karena nyong kaya tenguk-tenguk dhewek kan nang omah lah garwane jenengan teng pundi walah kala bojone nyong wis kadung nang Sukabumi wis ora gelem dikeloni. Oh, empun sedo, enggak, ya, enggak. Kelalen. Jebule ngomong digawe celok kayak gue cangkeme kesel. Ini, bojone kula ngucap, dek, ki mumpung nang omah ki langka wong, jajal kue praktek suara mbah-mbah kayak nang panggung. Istek celok-celok ora bisa. Soale kenang apa nang arepe bojone ora bisa celo suarane kaya mbak-mbak. Anu ora bayaran.
Lah, bojone nang wis nang Sukabumi. Mun sedo manjan jangu ya Rasulullah. Mulane nyengken dudat-dudat tua tapi suge. Ada bojo-bojo maning golet prawan. Kepriweda. Bokorana nang gelem karenyo. Mulane ketimbang mubazir. Ngrumati bojo nombok malah dunya nentek nggo tuku skincare. Mulane rencana ajeng kula pasrahaken bandane jenengan otak nderek berjuang ya Rasulullah. Untung jeng Nabi sipate ora kaya mumpuni. Angger sipate kaya kula jenengan diparingi bandane langsung ditampani. Nggih Bu nggih. Maka nek cerita Kanjeng Nabi berulang kali pula kita jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Bijaksanane Kanjeng Nabi njur ngendikan ngeten, Mbah, senajan jenengan nazar angger bandane jenengan diparingaken kula kabeh niku nggih mboten bijaksana. Mula kula paringi pirsa, senajan garwane jenengan sampun sedo wafat meninggal dunia, maka jenengan sebagai seorang suami tetap menafkahi istri. Lah wis nang Sukabumi kon jenafakoe. Wis bejang alam ya Rasulullah. Nah niki sing rata-rata wong lanang ora paham. Suami wajib menafkahi istrinya. Tapi kalau istrinya sudah meninggal dunia, maka nafkah seorang suami kepada seorang istri dengan cara ketika suaminya tengah alam dunia bersedekah diatasnamakan almarhumah istrinya. Niku nafkah suami. Berarti kan Kanjeng Nabi pelopor dan teladan wong lanang sing setia. Soale ngapunten rata-rata nang alam dunia ini wong lanang niku punya predikat makhluk yang tidak bisa setia. Jere sing paling setia wong wadon, tapi pancen nyatane rata-rata wong wadon ditinggal sedo nang sing lanang. Kadang nganti sedone mali ora gelem bojo maning. Soale apa kemutan karo anak-anak yatimnya. Mulane angger randha. Pak Rahmat idate ngucap, "Ya mbura kabeh." Wong wadon apa maning wis pinter golek duit, biasanya ora butuh wong lanang. Malah justru wong wadon kemutan menafkahi anak yatinya, mulane randha rata-rata ora kuat bedi kuat-kuatna. Gawa gas LPG kecil, gawa beras sekarung rosan, dandani gendeng bocor, pinter menek wit kelapa, bisa kesamber mbledek besi urip. Wong randha. Tapi yang gerana wong lanang ditinggal sedo nang sing istri ora ana masa idah wong lanang. Soale apa jangan kan nunggu patang wulan ngkuburane sing wadone si telas wis nglirik bojone tanggane kok ngomong. Ki nembe anak ketua panitia malah ngeyel. Yakin wong sawang gunung tok modele ora wong lanang ora kaya gue. Nggih, berarti jenengan dari partai wong lanang, kula partai perwadonan Pak Rahmat Widodo. Mung bedane kula dereng kula daftaraken teng gene KPU. Tenang mawon Bu, kula partine partai perwadonan. Dari cerita kitab Hilyatul Auliya niki berarti Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken nafkah suami kepada almarhumah istrinya dengan cara ketika istrinya sudah wafat, suami nggone bersedekah diatasnamakan almarhumah istrinya. Maaf, suami istri kan tadinya hubungannya hubungan mahram ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Hubungan wong liya. Bisane halal nikah kan karena dudu mahrome. Nek sesama mahrome ora pareng nikah. Lah niki karena hubungan ajnabiyah berarti maune kan hubungane wong liya. Mun ketika istrinya wafat, suami kan tetap menafkahi istrinya dengan ketika suami bersedekah diatasnamakan almarhumah istrinya, berarti jenenge sedekah kita yang masih hidup
diatasnamakan wong sing wis sedo, tetep tekan, tetep gutul, ora mungkin kesasar. Mulane kita yang ngamaliah nahdlatul ulama kudu berbangga. Ternyata amaliah kula panjenengan sedaya amaliah ingkang bener-bener birrul walidaini bagus tiang sepuh napa malih tiang-tiang ingkang sampun sumare tanggene alam barzah. Derek seneng niki masjidipun rutinane nggih alhamdulillah istiqomah. Masyarakate nggih tansah guyub rukun. Mula kula mangke niki nampi titipan amanah dari panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Yang pertama amanahnya dari panjenenganipun Bapak Edi Waluyo bin Bapak Niti Suwito yang ternyata dinten menika saweg nandang gerah sakit. Kula panjenengan sedaya dipun suwuni nderek kintu hadiah Fatihah kangge kawedanganipun Bapak Edi Waluyo bin Bapak Niti Suwito. Khususipun kagem sedaya sederek kita ingkang saweg nandang gerah mugi-mugi ndang kaparingan sehat kaparingan saras wilujeng dipun angkat sedaya gerahipun dipun paringi sehat walafiat. Khususipun Bapak Edi Waluyo bin Niti Suwito mugi-mugi ndang dipun paringi saras wilujeng dipun paringi kawedangan. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin sayyulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina. Amin. Lajeng kabar ingkang kedua yang datangnya dari panitia jamaah Masjid At-Taqwa. Mohon izin kula nyampaikaken amanah nggih, Bu. Begini amanahnya. Mumpuni kaya serat cinta ge mesti sing gawe Pak Rahmat Widodo ge. Ketenger sing ali-aline sekeong-keong. Lagi hamil malih wong 8 bulan setengah ge Pak Rahmat Widodo alhamdulillah. Mene dadi ketua panitia subur dadi jamaahe pada makmur Allahumma. Amin. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk lagi meringgan nih ye. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh jamiah Masjid At-Taqwa warga RW 04 dan sedoyo keluarga besar warga Sawah Gunung. Alhamdulillah. Kami jamaah Masjid At-Taqwa telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 2 tahun setengah. Kawi tanggane nyong meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Ya memper nunggune 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pengecetan. Oh, nggone ngecet durung rampung. Nggih, untuk merewangi kemaslahatan Masjid At-Taqwa membeli cat dan kemakmuran Masjid At-Taqwa duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku cuma kebablasan gone maca. Bu panjenengan sepindah rawuh wonten mriki silaturahim kapingkalipun pengawasan dalam rangka Maulidur Rasul. Yang ketiga badhe diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas mboten? Ikhlas. Saestu? Menawi ikhlas, mangke konsep sedekahnya mastatotum. Saya ulang, mastatotum sesuai kemampuan. Sedekah sae tapi sesuai kemampuan singkirane sugih. Gone sedekah ya
umume wong suk ge gelange kowe leker-lekeran selengan nganti tekan kelek ali-aline sakeong-keong kalunge dawane tekan wudel masa sedekah kok 2000 kan isin karo wudele wis 2000 solasi maning ya duit tetep duit tapi kan Mas Tato tum sesuai dengan kemampuan berarti kotak infaknya pun siap dereng Pak Rohmat Widodo sampun naik satu teng panggung meriki niki asistene kula sing badhe nyemplungaken duite ning pada-pada asistene nyong sing sedekah tapi kan duite duite nyong kita kowe ngerti disit bener apa dasar paham nah grup rebana ora sedekah ora apa-apa mengko malah tek sawer genang nyong yang penting gelem ngiringi lho kowe gelange nganti tekan kelek kowe yo subhanallah ya iso dak ora apa-apa lah gelange gede-gede iki kowe kotak infaknya sudah dicontohkan dari yang panggung Pak Dan Ramil, Pak Tentara, Pak Polisi ora sedekah ora apa-apa nggih mlasrai lok nyong maca dadane BTNI adik terima nasib ini apa adanya melas nyong karo tentara dadi ora sedekah ora apa-apa lurae lah nggo ora sedekah kebangetan lur PNS barang apa mali Pak Kumis sing jelabet kaya tambang dadung sapi ikut dalam oh kados niku sek lur subhanallah ana sek lur biasane sekdes sekretaris desa niki sek lur oh iya tapi mboten digesek mulur mboten nggih ya sek lur Pak sek lur sing kumis sing jelantir kaya tambang dadung sapi jelabet ya kudu sedekah bareng nggih Pak Haji monggo jenengan persiapan ngerogoh dompet sing ora gak dompet utang disit karo sebelahe nyesuk ketemu sarutangi bapak-bapak monggo sami aneka sebelah mereka bapaknya ngerogoh sakatok oh Pak Haji sarungan berarti ora katokan secara apa-apa serogoh-rogoh silakan sudah dimulai dari saya monggo kotakin pakai muter sepine mali kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian tapi kangge kemaslahatan masjid kita Masjid At-Taqwa wonten sawah gunung monggo kotak infak muter sinambi maca selawat sesarengan sallu ala nabi Muhammad ya rabbi sallu alaihi kotak infaknya tetap berjalan nggih niki ngajine dilanjut tapi kotak infaknya tetap kali muter supaya efisien wekdal saya mewakili segenap panitia jamaah Masjid At-Taqwa ngaturaken agunging panuwun. Oh subhanallah. Sing teng lebet masjid jebule nggih kathah jamaah niki. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Masya Allah priatin-priatin banget piyayi kelurahan Plarangan nggih Pak Lurah. Ora diundang ya mangkat dhewek. Ora keduman jajan ya jajan. Dhewek ora keduman panggonan ya jagong. Dewek ngantuk yang dilosor dewek sing atine panas ya ditanggung lah niku pinter-pinter jenengan bareng ngisor kene ngisor wit ketewel ya Allah nang ngisor wit ketewel ya nang menungsa bareng kowe ya Allah menasan ding kandang wedhus bareng ki ya Allah matur nuwun gone ngajike piknik tamasya niki nggih niki bener-bener gone ngaji karo outdoor niki saestu kula makili panitia nyon agung pangapunten ingkang kathah panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh kata sangat melebihi kapasitas mugi-mugi jenengan ikhlas nggih Bu nggih saya makili segenap panitia atas sedekah panjenengan kangge kemaslahatan masjid kami Masjid At-Taqwa ngaturaken agunging panuwun kanthi janjinipun Gusti Allah dumateng panjenengan ingkang reman bersedekah masalul ladina yungfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabilah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji
tukule pitu. Bareng wis tukul pitu, setiap tangkai cabangnya 100. 100 ping pitu sama dengan 700. Tapi ditambah malih janji Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem sedaya piyai ingkang remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridani Gusti Allah. Amin Allahumma. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra, arta bentuke duit. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng panjenengan tidak bentuke arta malih. Tapi gantose saking Gusti Allah badane sehat. Sehate wal afiah. Putra-putri saleh-salehah. Doa ahli ibadah. Keluargane guyub rukun. Keluargane tentrem. Ayem rajin salat. Usahanya lancar. Karirnya bagus. Diguyub rukuni tangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki. Rezeki kangge tambah manfaat maslahat. Amin Allahumma. Sedherenge lanjut niki kangge grup Rebana. Asmane grup Rebana napa? Anada dari oh dari mriki, Masya Allah matur nuwun sangat. Nggih, Onje Saliman. Saliman apa Salaman ya? Pinter mangkene iki ditangleti dari mana? Dari mriki. Bahasa anyar niki Pak Lurah, dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Giliran nampa saweran gone ngendikan pinter, ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Ya ketimbang isine bibung rasani tanggane gosip, kan mending nabi Rebana nggih, Bu. Nggih, dados nambahing sholawat derek bingah niki ibu-ibu muslimatnya kreatif, mugi-mugi istiqomah. Amin. Kula badhe tanglet, anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Iya mung takon tok ngger takon pe. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf, maaf. Ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Putrane ngaji teng pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi antuke biayani putrane teng pondok dari hasil mindahi patoke tanggane. Dari hasil rentenir ngrolas-ngrolasna duit, manak-manakna duit, ya ora bisa mencetak anak soleh-solehah karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Kanjeng Nabi niku manti-manti karo kulen jenengan nek masalah golet maisyah. Masalah kerja nyambut gawe sampai jeneng Nabi ngendikaaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Remang-remang, samar-samar, ora jelas, ora cetak. Contone napa? Nemu pelem. Nemu pelem, peleme lurah plak. Sit lurah es manis apa ya? Wis diketike nang ketua panitia Pak Bapak Saiful Bahri. Wis niki ngalap barokahe seorang puitis seniman Saiful Bahri niku dengan karya puisinya yang begitu luar biasa. Jebule Pak Lurah tiang sepuh ngalap barokah saking Pak Saiful Bahri. Nemu pelem, peleme lurah pelarangan Pak Saiful Bahri. Dundangi Pak Ipul apa Pak Bahri? Pak Ipul. Nemu pelem, peleme lurah Ipul. Jenengan pirsa niku tanah-tanahe Pak Lurah Ipul.
wite pelem ya wite peleme Pak Lurah Ipul. Jenengan nemu jur dipundhut niku peleme Pak Lurah Ipul dibeta kondur tanpa seizin dan seikhlasnya Pak Lurah Ipul niku pelem didahar. Jenengan sami mawon dahar barang syubhat. Halal ora, haram ya ora. Ibune kipasan karo batin, ih kan anu nemu mumpuni. Kiye. Wong Indonesia pancen kaya gue Pak Haji, nemu barang apa apa mesti nggone semaur elek rezeki anak soleh. Kiye, aneh wong Indonesia ge. Kawit kapan wong soleh mangan barang nemu? Soleh maaf-maaf nih. Jarene kitab I'anatu Thalibin nemu niku malah perkarane dawane luar biasa. Soleh napa? Nemu niku dibagi dua. Nemu barang yang expirednya panjang dan barang yang expirednya pendek. Contoh sing expirednya panjang, nemu dompet. Nemu dom. Nemu dom, dicari identitasnya orang anak KTP nih. Akhirnya jare kitab Iana niku dompet harus dikabarkan teng pasar. Karena biyen kan dereng wonten WhatsApp, grup Facebook nggih langka. Dados dikabaraken teng pasar, lambene wong pasar. Krungu kabar kan mesti banter gone nyebar. Nah niku maksude pancen ngene dikabar nang pasar. Lah hari ini wis maju teknologine. Nemu dompet langka identitas dikabarakan tenggene grup WhatsApp, grup Facebook. Tapi setelah satu tahun berlalu, mboten nonton sing ngaku niku dompet kagungane sinten. Maka yang nemu dompet setelah satu tahun lewat, tidak ada yang ngaklaim boleh sing nemu niki menggunakan isine dompet untuk kemaslahatan. Dengan catatan. Setelah satu tahun berlalu, kok sing duwe dompet ngakoni bahwa niku dompet kagungane piyambake, dicocokaken betul niku memang kagungane piyambake, maka yang telah menggunakan duit niku teng dompet untuk kemaslahatan wajib mengembalikan sejumlah uang yang telah digunakan. Kok begitu? Nggih, karena dompet duit punya durasi expired lebih dari satu tahun. Kuat sampai bertahun-tahun, maka yang menemukan walaupun telah menggunakan wajib mengembalikan kepada yang punya. Benten kalau expirednya pendek. Napa expired sing pendek? Contohnya bakul tahu tempene gigal. Bakul tahu. Sit. Bakul. Bakul tempe tempene tiba. Lah kuwi bener ya? Bakul tahu tempenya tiba, tempe yang mana tuh? Salah ngomong. Pada tukang ceramah gelem keceletrot. Berarti tandane nyonge si menungsa. Ana salah, langgar ana salah kan malaikat, malah repot ceramah karo malaikat jenengan. Tiba nang kene apa? Mboten gigal. Tiba. Bakul tempe, tempene gigal. Oh ya tiba. Bakul tempe, tempene tiba. Sing nemu tempe, Lurah Ipul. Nyong kan wis ngomong lur, mbok arep pamitan mau rapa bajane. Bu Wakil wis pamit. Bu Camat terus pamit dan rapat pleno. Mbok lurah arep pamit berapa apa? Yang kena nyontok nak Kiai Somad. Tapi kan angger Kiai Somad nyong rawani. Kiai nyong nyontok nak ke gue mbok kenang bendu malah repot. Nggih Kiai nggih nun sewu. Dadi Lurah Ipul ki ora apa-apa ya Lurah Ipul. Dadi anu Banten kiye. Jangan tersinggung ya Lurah Ipul ya. Nanti amplopnya saya bagi dua lur. Ya, jenengan amplopnya nyong izine. Ya lo lurah nganti mbrebes mili. Nyong ke gawe nangis lurang kene ya Allah. Ngapurane ya lur. Bakul tempe.
tempe ini tiba sing nemu tempe lurah Ipul. Nyong tak takon ge. Anu tempe niku dari waras sampai bosoknya bertahan berapa hari? Tiga hari. Oke, saya ambil yang tiga harinya mawon. Durasi expired nganti bosok telung dina. Sebagai lurah yang amanah, Pak Lurah ora gelem ngutik-utik we tempe. Barang temuan. Ge, Sid, kin jeneng guyu-guyu apa? Sid, kan pada salah paham ket mau. Ge, nyong. Nyong kagi ngandakna we contoh nang kitab ingana, barang teman sing expirednya pendek, sing dibas we tempe sing segitiga. Kayak guyu maning ya. Niki. Teng Cilacap Banyumasan, khususnya nek Kebumen ge daerah Waduk Sempor lah sing terkenal kan tempene Sahrini. Iya ora ya. Tapi kan kuwi tempe mendoan. Tempe mendoan niku di mendo niku sing setengah mateng gone goreng, tapi kan go camilan. Mboten ge masak nek tenggen kula sing ge lawuh sayur, tempene niku jenenge tempe contong. Bentuke segitiga. Cara mereka tempe apa? Sumpil. Niki Pak Haji orang ngomong sumpil ora nggih, Pak Haji kita ngasep bae sek lur. Tempe apa? Tempe munduk. Kiki. Sit. Kinyong. Kinyong pada-pada wis bojo nyong di bawah umur nggih lho kajine. Temenan apa ora kena tempe munduk nang kene? Onten. Bahaya temen ya. Sit, anggar tempe segitiga contong kan bentuknya segitiga. Nek mundruk. Ki. Nambah nang gone jelas nang nganggo basa isyarah anggar kaya. Mundruk kaya kaya. Bentuknya kados niki. Oh. Nyong kok tekan ngomong ditakoni serenang bojone nyong ngaji karo wong sawah gunung oleh apa muntuk iye tempe muntuk. Oh anten tempe muntuk niku biasa dimasak. Oh lah tempe sumpil. Oh segitiga. Oh ya berarti sing nangkene sering dimasak sing segitiga sumpil karo muntuk sing iye. Oke iya ya, hanya urung-urung set nyong pernah berunang endi ya. Sing untuk gue, makasih ya Pak Haji Jan. Sing sebalai seklur ge malah pinteran banget kok. Anak tempe muntuk barangan nyong nemu bahasa anyar maning. Tempe muntuk. Oh sing sering dibacem sing muntuk. Njenengan aja guyu bae nyong ge bingung kok. Sing segitiga sing sumpil sering digoreng biasa. Nek digoreng biasane muda ya Bu ya. Tempe goreng muda. Wis muda gari munduk. Duh, nyontok jagung disit ge. Ora dadi banget ngajak karo wong sawah gunung yakin. Sing munduk kaya kiye. Iku do ana sing uli-uli nyong tempe munduk ki ben ngerti ki nyong. Ya. Oke. Lurah Ipul nemu tempe. Wis kaya bae lah. Jadi tambah muntuk melas. Bojone salah paham. Lah karena beliau lurah yang tanggung jawab dan amanah, disiarkanlah tenggene grup WhatsApp milik pemerintah kelurahan Pelarangan dengan caption tempe nih siapa. Hari pertama orang anasing aku. Hari kedua dengan caption yang sama nihil tetap tidak ada yang ngaku. Beliau enggak mau gajinya niku kecampuran barang-barang ora genah. Hari ketiga tetap dikabarkan tenggene masyarakat di grup WhatsApp dengan caption yang sama tetap nihil. Tidak ada yang ngeklaim niku kagungane sinten. Akhirnya teng dinten ketiga detik-detik menjelang bosok iku tempe. Lurah Ipul tetap mengabarkan tenggene masyarakat karena tetap enggak ada yang ngaku. Kemudian oleh Pak Lurah Ipul dimanfaatkan dengan cara dimasak. Dimasak njur di
dahar kali Karang Taruna, apa hukumnya? Niku tempe menjelang bosok anu barang nemu dimasak terus didahar, hukumnya gone didahar halal, sah dan boleh. Kenapa halal, sah dan boleh? Karena menjelang bosoke. Soale dinten arep expired sih. Kan mung telung dina. Niku wis berusaha lho, wis dikabaraken ketika dicoraken mawon, biarkan sah-sah saja. Tapi kan mubadir. Tapi menjelang bosoke wis ora ana sing aku memang dimasak jur didahar hukumnya halal, sah dan boleh. Tapi bareng dina kelima, bosoke kan dina ketelu. Dina kelima bakule tempe maring kantor kelurahan Pelarangan. Lurae, ku tempe nenyong gue. Jenengan nemu ku asal dahar, jare sapa asal dahar? Aja salah-salah nuduh. Niki wonten bukti Bu teng grup WhatsApp. Hari pertama, hari kedua sampai hari ketiga nanti arep jam bosoke bae tetep kula ngabaraken teng masyarakat. Maka memang ketimbang mubadir dicorna bae akhirnya kami masak nggo lare-lare Karang Taruna karo bocah anu KKN. Dados niki ngapunten ingkang kata wis dimasak ora belur nyung jaluk tanggung jawab e kok. Nyung jaluk ganti rugi. Pak Lurah tidak ada kewajiban mengganti rugi. Kenapa? Bosoke be telung dina, ngene teka kan dina kelima. Masa njaluk ganti rugi, tidak bisa dan mboten kewajiban mengganti rugi. Karena durasi expirede mung telung dina, kok tetep kekora bae lur nyung njaluk ganti rugi kok. Ya kae nang Blumbang kae kowe. Maaf, niki ketinggalan sepele. Tapi kitab I'anan niku sampai ngatur barang penemuan. Dan hari ini di Indonesia kita belum disiplin, yang padahal 88% agamane wong Indonesia niku wong Muslim. Tapi maaf, masalah kejujuran dan kedisiplinan niku sangat-sangat tipis. Mohon izin Pak Polisi, Pak Tentara. Lo pernah ngaji teng Taiwan? Ora usah takon nang Taiwan ceramah nganggo bahasa Pak. Sie-sie. Ni hao ma. Ma hao ni. Dan kula teng Taiwan belajar setitik hukume wong Taiwan yang dijunjung begitu tinggi dengan segala permasalahan Taiwan niku, salah satunya adalah maaf presidennya niku melegalkan nikah sesama jenis. Tapi ngapunten di sana malah hukum kejujurannya pakai hukum Islam, diantaranya dompet nang pinggir dalan seminggu. Ya nang kono pinggir dalan seminggu nang kono baik. Mboten mungkin bergeser apalagi berkurang isinya. Kenapa? Karena teng Taiwan sing nemu kok tidak langsung melaporkan teng pihak berwajib, maka yang nemu disebut yang nyolong. Contoh ngeten, nemu dompet jam 8 isuk. Lah nggone nglaporna maring polisi jam 5 sore. Lebih dari 5 jam tidak ada itikad langsung laporaken teng gene kepolisian. Berarti ada indikasi sing nemu ingin menguasai niku dompet. Mula karena aturan yang begitu disiplin teng Taiwan, sampai para koruptornya memang betul kewenangan korupsi, maka dengan cara dimiskinkan sampai 0% kemudian dihukum mati dengan cara gantung diri. Niku pejabatnya. Lah dari masyarakatnya saja sudah pakai kejujuran yang begitu tinggi. Lah niki mulane teng Taiwan nemu apa baik kok tidak ada waktu ngurusin niku kagungane sinten, maka dijorke mawon tenggene pinggir dalan. Malah niki ngangge kitab I'anah. Soale teng kitab I'anah tu talibin, ketika Anda nemu sesuatu mentolo meriksani weruh tapi ora kober ngurusin niku kagungane sinten, maka jare kitab I'anah cukup digeser dari pinggir ke bahu jalan, tapi nggone geser tidak pakai asto tapi pakai suku. Tahu suku? Samparan. Cara bahasa sawah gunung sikil. Cara nggon kucilacap foot. Bahasa Indonesia ne kaki. Bahasa Taiwan ne cutang. Jenang diwe ngerti ket ngguyu bae ya. Ora percaya temen karo nyorang ngandel. Bahasa Cina ne ki cutang. Ketika nemu sesuatu ora kober ngurusi kagungane sinten, kitab I'anah ngatur
gone mindah aja karo asto. Selene karo mindai karo tangan, teng akhirat tetep dimintai pertanggungjawaban. Contoh ngeten, mindah dompet, nemu dompet. Tapi anu keburu-buru Pak Lurah Ibu lar paring kantor. Ora kok berngurusi kagungane sinten, maka gane mindah kalih asto, mesti mikir, ih, ki dompet adep antep temen ya. Iki jangan-jangan ngisine gepokan duit ki. Mesti ada pikiran begitu walaupun mung geser tok. Mulane jare kitab Ana nemu sesuatu tapi ora kober niku ngurusi kagungane sinten, maka digeser ngagem suku ngagem samparan supaya teng akhirat kita tidak dimintai pertanggungjawaban karena orang ngurusi niku dompete sinten. Niku Islam gini ngatur, Bu. Saking ngati-atine masalah makanan yang masuk ke dalam perut. Karena Kanjeng Nabi ngendika akan nemu mangan sesuatu barang syubhat. Jangankan yang haram nih, yang syubhat antara halal ora haram ya ora, maka menjadikan hatinya gelap. Halo. Halo. Kinyung selama serius banget ki. Apa meneng ngegerali senyum wis nang kirut gigi-gigi. Serius banget ki. Mangan barang syubhat menjadikan hati gelap. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikaken kebiasaan mangan barang haram menjadikan hatinya mati. Wong anggere atine mati jangankan menerima kritik saran, menerima hidayah petunjuk mawon susah. Mboten namung bebel tapi atine karena wis kadung mati, maka tidak ada rasa kritik saran masuk niku ndadosaken perubahan karena hidayah mawon pun susah mlebet maring wong atine mati. Sinten contone para koruptor? Lah korupsi kok 300 mawi triliun. Barang semiliar be kadang-kadang kita ora pernah berwujud ya kaya ngapa? Nggih mboten? Lah korupsi 300 mawi triliun. Sampai Pulau Bangka Belitung entek dibor karo wong sing kepingin mung sekedar ngurusi urip gengsi nganggo HP branded, tas branded, klambi branded, dolane maring luar negeri. Padahal kemarin di Denpasar Bali, seorang petani persis kayak petani nang daerah sawah gunung kene. Tanahe ditanduri pari ya susah, akhirnya ditanami ana muntul, budin dan lain sebagainya, tapi dilalah dipangan hama. Salah satu hamanya adalah landak. Lah landake niki papat. Ketimbang dipateni karena menurut petani ini kurang ngerti ke landak-landak model jenis apa, jur landake ditangkep kemudian digawekna umah-umahan, dirumati malah dengan baik. Jebule ternyata sing ditangkep niki landake landak Jawa. Teng undang-undang landak Jawa niku dilindungi, ternyata hewan langka. Karena dilindungi, niki orang ngerti petani yang orang nana sosialisasi dari pemerintah, ngerti nih karena mangan tanduran wis syukur ke landak ora dipateni. Jajal langger di pasangi perangkap tikus apa diracun wis mati niku landak. Ternyata saking pintere niku petani ditangkep jur di piara teng omah karena memang baune ngerusak tanduran. Jebule ditekani teng pemerintah setempat dan akhirnya petani niki sing nemu lan nangkep landak dihukum 5 tahun penjara dan denda duit mandan akeh. Sing korupsine 300 triliun mung dipenjara 3 tahun dendane 5000 rupiah. Bahkan sing 300 triliun gone korupsi ditangkep KPK malah mung cengar-cengir, ditangkep polisi malah aweh sarang heo. Jangankan punya rasa takut, duwe rasa isin beora. Kan wong atine mati kowe. Kenan apa wis kadung dijejeli panganan haram, nganggone nganggo barang haram sehingga atine niku mati. Maka saya apresiasi kanggo wong sawah gunung, rasa cilik ngati sing bojone dadi tukang deres. Rasa cilik ngati sing bojone mung sekedar kuli bangunan. Entah suami Anda petani, pedagang, kuli bangunan, kuli batu sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Kulambali sepindah malih muniku wong tukang gawe sripping gedang ke gedang kapuk sakake pasangi kaben subhanallah. Ya beruan lah matane wong enom.
Suami jenengan mung sekedar petani, jenengan tukang gaweni keripik gedang, bahkan petani kuli bangunan sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, kuwi nembe diarani nista. Kesuh nyong. Nuwun sewu Pak Kiai, Pak Lurah. Kala wingi kula nembe kerawuhan salah satu partai terbesar di Jawa Tengah sing ana sungune. Duki tenggen kula tapi tenggene moro sepuh kula matur begini. Dilalah kula pas lagi ceramah, moro sepuh kula nggih saweg ceramah, ki cilik kireng merongos ki mantune kiai iki. Dilalah nang tenggriya namung wonten suamine kula. Dan ini utusan saking partai ngendikan kali bojone kula Mas Pitro. Niki kami dari utusan partai meminang istrine panjenengan Mbak Mumpuni untuk menjadi salah satu calon wakil gubernur, mendampingi salah satu calon gubernur dari Purnawirawan Panglima TNI untuk maju tenggene Jateng satu. Setitik lengah nyong aporanya nyalon wakil gubernur ini nyong. Tapi saya dulu sudah matur kali bojone kula dan ngapunten yai kiai kula Allahu yarham almahfulah romoke marzuki titip pesen nang kula. Mumpuni ora usah golek sing akeh. Senajan setitik sing penting mili ngalir. Ora usah golek sing akeh senajan setitik tapi mili. Niku sing sampai hari ini kula ugemi. Njur kula matur kali bojone kula. Kawit kula nikah, kula ngucap ayang embeb. Korep-korep penyung kuwi. Bojo-bojoku. Nun sewu Mas, kula milih jenengan dados bojone kula, dados imame kula ora mung mergo jenengan wong lanang. Tapi kanan jenengan santrine Mbah Khudori, kula tak ngalap barokah saking santrine nggih niku jenengan. Ngapunten. Kulo naik musim-musim politik niku mesti tawaran jabatan begitu menggiurkan. Tolong jenengan kudu dadi reme kulo, ning reme kudu rem sing pakem. Lepanci kawit kulo semanten ditawari mboten namung kelas DPR RI kenyalon bupati bahkan kata sing badendanani. Jujur wan kulo angkat tangan. Karena pikir kulo pemimpin orang mung sekedar pinter ceramah ngomong. Tapi kan kudu ngerti ilmune politik. Minimal ngertos tata negara dan lain-lain. Kados niku nggih Pak Lurah, ada ranahnya masing-masing. Kalau hari ini punya prinsip loh, nanti kalau dari Islam tidak ada yang berpolitik, nangke wong Islam dadi boneka, ada ranahnya. Sing kiai berpolitik sumangga, tapi nek kula mamun jujur saya angkat tangan. Napa malih kula bocah kencur wingi sore menyak belek lancung beragepeng. Menurut kula, kula dereng mampu lan memang mboten nate kepikiran nyalon-nyalon teng daerah wilayah politik wonten kapasitasnya masing-masing. Kula pikir ngeten. Jenengan kawi tau kan ngenteni Mumpuni? Nanti buabub mangke niki ora rawuh-rawuh ben jenengan suwe temen ya ya Allah. Nanti wala lurae sambutan disit malah gari mesti jenengan batin ngaten leres. Tapi kula pikir ngeten, jenengan rawuh ta mriki kan karena remen ngaji. Leres. Tapi cobi, di belakang saya sudah ada partai politik umpamane Bu Nek Wabang, Anak Sungune, Bu Sing Kuning, Bu Ijo, dan lain-lain. Mungkin cintane jenengan teng kula tidak senatural hari ini nek kula teng partai politik. Betul? Laras. Mula memang ada yang harus kiai berpolitik tapi nek kula piyambak mung sak dermo santri otak derek dawuh-dawuh kiai kersane masyarakat antuke ngaji benar-benar saged netral ngaten nggih Bu. Lah anu seniki jam pinten seniki? Jam 3. Iya lho ki ngaprane matane nyora picek ya Bu. Takoni bener-bener ku ya ngapusi bae ket mau. Jam 4 lewat ya Allah. Nang sewu ingkang kathah wau kula matur kali Pak Ketua Panitia Pak.
Kula niku rata-rata durasi ceramah 2 jam. Paling sekedap 1 jam setengah. Kados kula wingi teng candi, njenengan rawuh mboten teng candi? Rawuh. Niku nun sewu Bu, kula nggih tekane gasik 9:30. Padha bae ngenteni Bu Abuk maning genah. Nang kene ya padha bae. Kae aja ngomong nang karo Bu Abuk. Karena nunggu sambutane Bu Abuk dados akhire ra didangu, tapi panci kula gadah aturan begini Pak Ketua Panitia. Pokoke nek wayahe kula minggah nggih minggah. Teng jam 2 saya naik jam 2. Karena kula durasi ceramah rata-rata 2 jam. Lah terus wabube arep rawuh biasane nek kula lagi ceramah kok ternyata pejabatnya datangnya telat, kula paringi wekdal sekedap kangge sambutan teng tengah-tengahe pengawasan niku ngaten. Mbok saru, lah saru maning malah ger nyong ajine kesoren. Nggih mboten? Lho dikirane ora kake akeh pegawean apa ngandang-ngandana entung ngentasi pemean. Nggih mboten? Burung ngurusi anak kewan barang, ana sapi ana pedus barang nggih mboten? Burung ramban ki nyong ngerti ki bali kangaji pada ramban ki pada sangu andri ki. Leres niku. Lam ki nyong miki salaman karo ibu-ibu muslimat kene kerasa ki salaman karo barud. Ora usah isin gone dadi tukang ramban nggih balane sampean nggih. Wong kula hari ini mon cita-citane saya harus balik lagi ke background asal saya. Wong kula mien digedhek nang rama biyunge kula disiplin ngingu wedhus ngingu sapi. Kula rencana yang ngingu sapi, mulane ngesuk ramban bareng karo nyung ora apa-apa. Karo ngrasani Yusartina. Guyonan-guyonan Yusartina niku fiksi hanya sekedar ibu-ibu sing tak sebut tenggene pengajian biasane. Inilah kami warga Sawah Gunung yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat warga Sawah Gunung. Hari ini mudah-mudahan dengan peringatan Maulidur Rasul kita supaya hadir dan mereka ditetapkan imane. Sekedar tak melokek di sini. Jarang melokek, ini melokek nang kene. Anu ngene nunggu kesuwen sih. Orang ngidam murah. Orang nyong orang ngidam murah. Ngidam kowe. Ngidam orang njaluk ora ora melokek sedidik ya umume wong meteng. Mudah-mudahan kita ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa. Ingkang manfaat ingkang barokah diparingi dur ingkang soleh solehah. Warga masyarakat ingkang ahli ibadah dijauhkan dari wabah musibah. Pungkasan yusok saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Kula nyuwun 2 menit sekedap samangke kula suwun Pak Yai Haji Ahmad Somad kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika. 2 menit nggih Bu nggih. Mari kita ngalap barokah kalian para masyayikh wonten